Ayo ganti kowe, ngaturi sapa, Tru? Mbak Tatin. Ya. Pas. Heeh. Aku iso maca batine Tatin. Aku iso maca batine Tatin. Mesti kadung tresna. Aku senengane mbedheki ora. Oh iya mesti nek ora kuwi engko mesti apa jenenge iki? Mata indah bola pingpong. Bulane sapa ora? Mata indah ki matamu kuwi matamu kuwi ora. Mobil 4 kilo kok di mata-matake. Ya. Senengane gare ku mak celekop ning marahe. Aneh ngono lho. Ayo Tin, nembang apa? Ini enten 3 pilihan, Pak. Apa 3 pilihan? Nah, coba kayak apa? 3 apa loro? 3. Lah siron cengengesan ora micek wae to. Sapa ta? Sing Jogoson iki ganti Jogoson malam ini. Terus merem. Ayo, apa 3 pilihan? Nggih. Wonten pamundutan impen terus apa? Hati-hati kalih lingsir wengi. Terserah kowe, arep milih sing endi? Lan jenengan nyuwun apa? Aku sak ngarepmu manut kowe. Iya, ya terserah kowe. Kok mletot-mletot lambene iki sliliden, Pak? Adem, Pak. Adem apa bar mangan pempek mau terus sliliden ora? Pundi? Kuwi? Mboten kok. Oh, wae kok dilangi sik kono. Dinganane iki lho. Ngono kuwi. Ra ono. Gong orang gila nih ora. Yo, nembang apa? Napa, Pak? Ayo, apa ki mau 3 pilihan impen? Impen lingsir wengi kalih hati-hati. Hati-hati wae sing apik. Ya. Nggih. Selak ngentut aku malah. Lha ngampet tenanan malah metu mburi. Kene iki nek kowe arep nyuwara ki aku melu mampet malah. Kok iso persis to, Gong, lambemu ki? Cangkem ngarep dijokke. Dipadalke untu terus disebul. Berkah Petripun Bu Prabu. Ketake ora ming suarane. Ngapa? Ora ming suarane sing persis. Apa nih? Cangkeme. Keparat kowe ya. Ya. Kekarane Tutu bondo. Lho, iya patuladan. Gegarane wong rabi iki ora bondo, ora rupa. Cocok gampang kepilut. Ya, ngono lho, Gong. Bener kuwi wong bagus, ndek bojo bagus, pikire gerus. Ndek bojo ala nyukupi apa-apa. Lho, malah penak. Iya, tur mesti tresna. Ngono ka wong lanang ya aja gampang kegiwang karo lambe abang. Ya, tegese aja gampang milih wong ayu. Ayu iki relatif. Ana ayu sing pancen iso njunjung derajate Piyai Kakung. Ana sing ayu ra iso njunjung derajate Piyaiku Kakung malah njejembri. Lobok kembene kendut ta piye? Ya iya. Kata-katamu iki pancen apik. Kuwi nggo patuladan to. Ha iya. Terus among ati
luput pisan luput pisan kena luput pisan kena pisan go durung mesti aku ki luput pisan kena pindho biasa ora dimahke iso sing nyetel sapa ya kae hah krungu seru banget ya sapa ya ora apa-apa kok ya karang iki ora puas nonton secara langsung nonton streaming jadi mripate sing kene ngematke kelir, sene ngematke HP. Ya iya. Yen gampang luwe itu mengganggu rasa digagas kowe iki santai wae to ayo yen angel pungkasan ya reng tan kena tinumbas arta lho wong tresna iki ra iso dituku nganggo dhuwit ngono kecuali nek tresna sesaat bisa dituku nganggo dhuwit iya kuwi ana nggone nggone ngendi reng aku ora ngerti ning diceritani wiyaga-wiyaga kuwi tibake wiyaga jan ora ya tan kena ati numbas arata kowe yang ngrimune ana sing elek kok sing ditibake kanca-kanca ora njur kowe dhewe ketok apik ketok resik ngono kuwi reng ya ora ya kanca-kanca ya elek tenan kok terus kowe Mentene kowe ora ngerti soal. Sik, nek kowe muni kanca-kanca sing nglentemi lho. Sing nglentemi nganti tak alem. Lho, nabuh tanpa noleh, tanpa guyu. Sing dimatke ya wilahan. Ning ngono ya ping wis ora ana liyane sing diperhatikan. Kuwi nabuh sing sejati kaya ngono mergo kuwi yoga. Kuwi wis ngarani yoga ki tapa. Wong nabuh iki candrane kaya wong tapa sing dimatke wilahan. Oh iya ya, liyane karo totong ya. Nek ora ngono ya nyacang. Ame nyacang kok ndase katut. Iya. Pokoke penuh dengan action nek kanca-kanca. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya wis ben, mau ya ciri khas dhewe. Pokoke tak biji ki ngapik nabuh ki mung slentem karo gampang. Wis. Gampang ku ya ngengetke wong ya ora wani. Gampang ngerti kancane ya ora wani ming mligi nabuh sewengi tos
ngestokke dawuhe juragane. Ding. Nek dingetke wong iki mbok bener mbok ora sing penting obat. Oh iya, karang do gleleng-gleleng kok ya. Sing meking kuwi apa? Wah. Anggere muni langgam dan lho. Kok dadi sampak menyura? Dadi sadar ora. Ayo liyane gleleng-gleleng tenan. Sing ngendang ku ya anteng. Sing kandha sapa? Iki mau aku wis bedhek kok talu mau iki cah iki nesu apa ya aku. Talu kok gututum. Semelangku ki nek duka. Ayo. Nek duka ki serampan papane. Apa bocah. Ayo. Wes tenan. Iya, wong sing gender. Sing gender iki ya tewajuh iki. Men gender tok wis ora panganane jaluki kancane wis dikekke. Kowe gender ta ora iso mangan oneh gorene? Nyo. Aku tak ngelih ngono. Ayo, warna-warna ya trek dimatke iki. Wo ayo. Urung kok nek penontone Gunung Kidul wis. Ya, Gunung Kidul penonton bludak nganti do nang pinggir panggung kae. Panggris nang pinggir panggung ki rada muthuk-muthuk kae. Wah. Gayane luar biasa. Wiyaga ki ya termasuk pemeras lho, Tru. Oh iya. Ki sing marahi nang kene iki penontonku berkurang akeh ki ya Wiyaga. Oh. Mergane anggere muni lungguh panggung. Lho Pak kok teng mriki. Nggih kula ndak teng mriki nggih Pak. Nggih, rokok sewadah. Oh nggih ngono. Danane heeh. Mulane do sugih-sugih. Oh semeng iki ana sing entuk. Ulung wadah. Ya, kan omah jolke beras. Ha ya. Golek sing kaya ngapa? Ya, ayo Din, diunekke nak. Golek sing kaya ngapa? Jaipongke ora nganggo madhake ora. Anjuk kon ngapa nggawa kendang jaipongke? Iya. Mek disawang. Dienggo pentas nek nglagokke lagune almarhum Sujud. Heeh. Ora. Mata indah bola pingpong.
ana simbok kejeblok gentong ngono kae. Iya. Sepatu dali kulit wis to Ren. Aku pun tak suka. Arep tak apal ki to. Iso nggobahan. Heeh. Ya. Ini dia. Ya kuwi dadi ati, aku setya tuhu.